Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi pemirsa di konten Intan kembali ya pemirsa. Intan arep blonjo. Request hari ini adalah Intan pengen gawe sayur asem ben dimasak dewi. Catatan ini saya tak ceritakan pemirsa. Catatan ini adalah nek Intan tak jaluki tulung blonjo. Jadi tak catet terus karek ngekekno. Kadang nek 5 item ngono pamane kaya uyah, brambang, bawang, lombok, tomat. Kuwi dekne lali tekan dalan wis beda kontuke. Mengko tak catet. Wis pakai sing ndi? Klambinane ireng, anggone ireng. Ngono. Bajuke nek semu-semune pink, anggone iki, nek sing biru iki. Klambine bajune ijo iki. Ini warna Biru. biru. Wes ayo berangkat kita belanja. Engko sing masak Intan lo ya. Oke, jangan asem, goreng tempe, pelas, goreng balur, nyambel. Wes tak kayak ndur men. Ya, iki dhuwur. Ya gawekno. Kuncine sisan. Oh ditinggal sih ondok jajane. Iki jajan kok ndi iki? Tuku nggone Mbak Nana ndek iki kae. Aduh pokoke toples. Lho, nek gak ning toples dak ya mlempem to, Nduk. Ben tak panen. Oh, langsung kowe mbok mambar iki. Sajane dideleh ning toples ben supaya gak. Ben. Dadah Mbah Yi. Dadah Bunda. Saman pe masak pindang. Loh, sandal iki ning kene. Tolong bukano, guys. Lah, sing nyoplekno sapa? Mama gede ya. Masa nera dinggo pedho dhewe? Mama aku nganune popong ini pondok nangis. Sek, berarti sandal iki mang dipakai Intan. Ujuk-ujuk pedho dhewe. Oh iya wis paham aku. Iya. Sandale pedho dhewe. Lah kok iso saiki dadi ngene? Gak roh. Baroh. Mbah. Pedhot ya wis tonduk diguwak lah. Blonjo pemirsa. Biasane nek ning gone Mbak Nana lah langsung deglek lah ya. Dicantolnya. Apane, Nduk? Ada apa iki? Endi? Dicantolno ben gak obah-obah kena angin. Ih, kerupuk ki lho, Dok, gak pengen, Dok, kan? Kerupuk berwarna-warni. Ambune koyo telek iki. Sampah wis bar dibuak. Coba banter-banter. Wis, yo diem. Sampah tapi wis dibuang. Ku lho ning kene meneh. Tapi wis dibuak lah kuwi adae dicuci, dikek kono lho. Iki mang ceritane iki Intan iki enek Apa? enek seseorang sing posting nyayur asem. Dek bingung. Jangan kacang. Ngene iki lho. Wis ki. Jangan kacang dicampur karo apa nduk Tan? Emang anek godhong-godhong aku roh ning HP nemi. Dicampur mbek godhong telo. Heeh, godhong lho. Lara nang godhong telo iki. Ngene iki lho. Ngene, kacang dicampur dong telo ngene. Betul. Ndek wis njaluk lek sumuk aja njaluk neh ya. Saru. Njaluk terus. Iki tumbas ae. Betul. Aku tomat tuh wes aku brambang, Mbak. Brambang seprapat. Terus apa ya? Iku mah aku njukuki asin ning kono, Mbak. Intan gak jajan? Iya. No. Jangan asem lho wis kok kono Mbak jajan apa jenenge belanjane Dekne. Mangkane Dekne iki sing karep pokoke. Apa, Dok?
Oh iya Tan, Intan duwe kates. Lali aku. Wis mateng katese. Bar iki tak ocekno. Endi lho? Minyak. Sakmene iki piro Mbak Nana? 18. 18.000. Sak liter iki. Iya. Sak liter Tan 18.000. Jangan asem. Karo nyambel. Kerupuk ora sing warna-warni. Sekarang. Ndang juga lah. Garap. Iki lho ning kene. Mbah hatine lagi galau, Mbak. Mbah kena apa? Iya. Warna-warni ya iki lho, Nduk. Iki lek warna-warni lah. Satu ae. Ya ora lah, kurang-kurangen. Iki lho. Tak gandeng iki lho. Wes milah pira kuwi? Mbok go kabeh apa ora? Engko Mbak Dewi kabeh. Nek gunting piye? Kleru engko, ucul. Nyah cekeli sik. Nyah cekeli sik entam ndik rono. Andek mundur. Nene. Iya. Engko ucul kok nek salah. Engko nek salah motong, ucul. Ucul kae. Ndak seprapat. Iya. Guntingnya parake ora ngono. Lah ning ndi oh ngene mang. Gunting parake ngene tak parakno ngene. Aja gak boleh, gak boleh. Kudu balik ngene. Gak boleh, gak boleh. Auli, udah di situ aja. Mbak, aku jahe, Mbak. Nek bengi-bengi lho. Brambang jahe. Kayak kuner, Mbak. Kuner barang. Wes ya, piye ngene ya. Wes tak kono nek belanjane. Ki tak kono Intan tak syuting. Piye to nduk tak parani kok malah mundur-mundur. Intan sing rono. Wes. Dadi ning kene iki nek isuk iki serno-reno ae nek kon jahe, enek sayur-sayuran gitu. Terus enten jajan-jajan, lah kene jajan-jajan. Terus enek gambas. Kentang, kol, enek apa? Iya, iya duduk ya duduk. Bar iki Intan arep masak sayur asem. Godhong telo karo kacang. Oh iya, kok lak iya tempe. Heeh. Saiki wis gak enek, Mbak, godhong. Ning ndi, Mbak? Sebelah kacang. Sebelah kacang, tempe, godhong. Saiki, Mbak. Digoreng saiki. Digoreng saiki ya. Dua loro. Dua. Oke. Dua. Oke. Jangan satu, dua. Ya, no. Wes. Apa nih? Enek lontong, enek peyek. Enek peyek. Jahe, Mbak ya, jahe karo kunir. Campur lah wes, Mbak. Kunire secukupe ngono lho, Mbak. Yang penting jahene iku lho, Mbak. Jahe enek bengi-bengi penggawe wedang-wedang jahe ngono lho, Mbak. Kunire secukupe ae. Kikil. Iya, Mbak, ini kikil ya. Kikil iki. 5.000 sak ada. Lak panggang P iki. Iya, Mbak, dikai lombok ijo, panggang P. Lombok ijo, kecap. Wes, Mbak, ampun. Iya, Dok. Wes kilo sisan tak tukokno sekilo. Lho, kilo. Sekilo tak ada gini. Lah wong piye lah pemirsa, lah wong angger esuk iki kadang ya loro ngono. Lah timbang kok incras-incris mesisan. Wes kita mau pulang nggone Mbak Nana. Mbak Nana panen iki dilongkas. Panen sukun lho iki lho. Aku tak ngombe sukun soteng aku. Ape sutah nek tak soteng ya sukun. Oh, sukune teng grandul. Aja disoteng jere nek mengkane nek mau disoteng nek duduk duduk. Nek ngombe duduk lah ya ngono lho. Dah. Cakep. Nek minum harus duduk.
lho, aku ngedono pemirsa sukun lho, sukun. Lho, tukang urip wis didin berarti ning gonem pare kok. Ketara tin ngono deh. Heeh. Ya medhek ning kono. Wis pemirsa tak lanjut masak. Kuwi ning kono ning gone Pak Sentik. Iya, gone Pak Sentik. Saya kita pulang dulu. Malah dinguk tenan ning Ratan. Tapi gak ketok ngadol. Ada. Pulang ning ndi? Iki kok sama. Apa to, Nduk? Ini tinggu pakai ini dipakai ini apa ini? Iki sing dienggo sambel, Nah. iki sing dienggo sayur asem. Ya betul 100. Iki kok ambek sisan gawe bakwan jagung. Ya, Iki tak betul. tukokno ijo-ijo kuwi barang. Wis Dan. Nyambel no kok 100. goreng balur. Goreng tempe, goreng bakwan, nyambel. Bismillahirrahmanirrahim. Saenak-enakku oleh ngantuk, enak lehku masak. Ada wis gak bandunan lah, Nduk. Iki bandunan. Lah dek nguncris gak ketok. Iki ketok mak so. Aku WA Mbak Indah. Heeh. Ninoy ndi? Kinara ndi Ninoy? Kinara Ninoy. Wong isuke wis dolan Bu karo Mak Ngatini. Ning ndi? Lho, lah ning ndi Nduk aku ngono? Mbah karo wis berpetualang. Wis masukno, Nduk. Langsung ibu ning ndi yo? No. Masuk. Wah, ini Iya. semua ya, semua. Iya lan. Bismillah. Anak banyune. Iya aja lah. Iki bar tak umbah iki. Buak sik banyune. Bu, Iya, lebokno kabeh biur. Kabeh. apa ini? Iki sing dienggo nyambel goreng Bu, balur. ini. Ya kuwi kosek lah, iki lho bumbune sik. Bu, Laos geprek dong salam. Dong salam, Dok. tudung sana. Heeh. Terus karo asem cemplungno. Ben masak ngono pemirsa. Apa kuwi sing diambuni ngono kuwi? Nah, dioceki tempene. Lah. Pek madhep rene to? Dah. Aja terok kinara. Dah. Sampun, Bu. Sampun. Lah. Aku Nek kinara kan kosakatane memang baru sidik-sidik. Intan kan wis Udah. pepek, sudah. dah. Kinara dah. Dah. Uang. W. Uang. W. Wes ki dong telone lebokno, Dok. Panasen. Panas. Gak, oh, panas. Masuk belum. Jadi ono timun, ono kacang panjang, ono godhong telo. Wis wis aromane wis luar angkasa iki. Ya kuwi dioceki ngono tempene. Iki balure iki balur asin tambah sang iki. Wis cocok iki. Setan tak ijek, sik. Wis. Kok celok nah ya? Lah Intan ape ning ndi? Wong masak nek ditinggal lah ngene iki piye Bu angger pengen anu nyeluk. Ya Bu tunggoni kancane to. Aja men mbok tinggal dolan ae to, Nduk. Kok aku ning kene lho. iya tapi nek ndelok HP kok terus mbok tinggal rono, ibu nyeluk neh. Mbok tinggal rono, ibu nyeluk neh. Ayo terus piye? Wis ngapel ora ya, Mbak Indah? Urung roh Nduk aku. Wis ngupload urung. Bu tak ngulek jagung kok mirsa nggih. Anggitku ki mang tak kon garet-garet ngene lho, Nduk Tan. Tempene digaris-garis ngene. Garet-garet ngene lho, Tan. Wis tak tunggu ning Ngene lho kayak digaret-garet ngene lho, Nduk. Heeh. Wes iki karek nyicip. Wis tak tunggu ning kene ayo. Oke, siap. Makasih ya. Sing goreng pelas. Iya Ibu. Ibu. Iya, aku mak nunggune di situ. Oke. Iki sayure request Intan wis mateng iki lho. Ya, lho. Sayur timun, kacang karo godhong telo ya. Ka tempene urung digoreng. Iya pelase sik lah. Iki lho bakwan jagung Mas.
Iya, makasih ya untuk wis mbok Iya. sotenno ya. Iya. Jadi ada yang bertanya, nek goreng bakwan jagung ben gak ambyar iku dikasih sedikit terigu terus sama air ya. Betul. Nah, pemirsa kemarin ada yang menyarankan Rima untuk dibawa ke dokter. Rima? Mbak Rima. Saya belum berani melangkah nih, soalnya Mbak Rima ada keluarganya. Terus terang pemirsa, kemarin saya itu mau silaturahim menemui Pak D-nya. Iya. Pak D-nya Nggak ada. ambil tadi yo. Iya, nggak ada. Katanya di sawah. Iya. Terus kalaupun Neng tidak Saben. Pak D-nya, yo anaknya Pak D-nya lah, aku tak pengen silaturahim, jadi ngomong-ngomong, ngobrol-ngobrol. Tapi ora enak. Yo ora enak juga. Neng Saben yo, Bu ya. Saben, terus Saben ini apa lah? Terus tak jawab, Saben itu sawah. Iya, betul. Jadi kalau ada Sawah, komunikasi, aku dolan sak anakku, ibaratnya sak mantuku, pamane dolan rono. Kuwi kan nek pun kula nuwun kali keluargane kan awake dhewe kan mboten istilahnya mboten kaya iya nek ngarani. Jadi kaya enek permisine. Tak enteni sampai suwi pemirsa, tidak ada. Lah terus akhirnya bermain bakso. Kuwi mang Rima ini ngomong ini. Bu Uli ho nenek ho, maksudnya Bu Yuni sesok nenek yo. Aku sajane yo insya Allah yo seneng silaturahim cuma wediku pemirsa yo. Nek aku rono kuwi enek pro dan kontra. Kok enek sing gak seneng ambek sing seneng. Jadi tak jagani. Aku sih pokoknya pengen ketemu tenanan ambek keluargane Mbak Rima ngono lho pemirsa. Jadi aku nek rono enek izin ngono pemirsa. Terus ada ibu-ibu, anu Bu, kula wingi maca teng komen niku jajane ilang nih. Mboten kok Bu niku dibelikke Rima piyambak, Rima niku pinter. Mboten kok tanggane niku mboten. Saya kan ya tidak tahu, aku dilapori ngono nggih. Oh, nggih Rima pun pinter. Rima pinter, kula ya jawab ngono to. Kita kan tidak tahu nih pemirsa, yang terjadi sebenarnya seperti apa, saya juga tidak tahu. Terus kemarin Nduk iki nggo salin yo Nduk ya engko mandi anu Bu nek dimandino niku mboten purun. Anu napa kadang nggih ngerti ngantemi kuwi nggawa watu terus di balangne ngono lho. Terus tak telaah nek pamane ngantemi kok karo mak ngantemi kok dimandino kok dia manut. Dadi aku ki logikaku ki berpikir. Nek menurut pengalaman saya pribadi ya pemirsa, aku kan yang duwe anak spesial. Intan zaman biyen kae seurunge bisa dikontrol emosinya. Nek memang gak cocok karo karepe, memang buantingi apa-apa dibuwaki dikuwepruki. Dengan cara halus, gak pareng dijak ning kamar mandi. Sikile tak iji, tangane tak iji, tak raupi. Ubun-ubune tak wacakno Fatihah ping 7. Nggih to. Wis tak wacakno Fatihah ping 7, ngene iki tak cekeli ngono. Terus tak aluni ngono terus pemirsa Intan biyen. Alhamdulillah atas izin Allah, Intan saiki meskipun ijek mbandel, ijek rewel, ijek anu. Kuwi alhamdulillah ya saiki jenengan pirsa piyambak. Pancen nggih tingkatan anak spesial itu beda-beda. Enten sing tuantrume berlebihan, enten sing pun saged dijak omong, enten sing ya pokoke beda-beda lah nggih. Terus aku dirangkuli pemirsa, mbek dibisiki. Itu eneh ya. Kuwi tenang pemirsa. Itu eneh ya. Apa, Dok? Eneh. Bu ini Bu Yuni rendah. Jadi semoga ada jalan terbaiknya ke pemirsa. Katanya saudara-saudaranya yang di luar Jawa katanya juga mau pulang. Syukur bae nek pamane awake dhewe rono iso silaturahim, iso ngobrol-ngobrol. Awake dhewe bantu Rima. Diizinkan apa mboten. Soalnya kan nggih padha pirsa to nek Rima lebetke templok, nggih enten temploke Mas Dimas, temploke Mbak Indah, temploke Mak Dames, temploke Intan, Mbak Mili, ngoten. Ndak kontane Mbak Cis apa jenenge? Mbak Cis yo Jessica Jakia lah. Terus ada yang bilang gawakno jajan nok pelit perhitungan ampun ngoten pemirsa. Jenengan pirsa piyambak nggih. Engko seumpama jenengan gawake sak truk nggih, aku gak piye-piye.
Aku diku ngono ka lho. Kan pemirsa nek sing anu to, jajane ilang. Ilang mungkin digawa tikus atau apa mending digawake sak cukupe, bukane perhitungan pemirsa. Digawake secukupe ning dicemal-cemil Rima. Upamane entek di gawake maneh. Kuwatire digawake langsung sak akeh-akeh terus digawa tikus. Lah yo terus piye mubadir to pemirsa. Ngono lho. Mboten kok enek sing nggawakno jajan kok perhitungan men bangeten mau saiki. Nek menurut saya lebih baik secukupnya dulu. Klambi lho, klambi yo pemirsa. Digawakno Mbak Indah BH piro. Tak delok ya gak enek. Nek pikiranku lho ya pikiranku, kuwi paling digawa tikus. Enek BH, enek jajan terus digawakno Mas Dimas apa kae gak enek. Kita positif thinking ya pemirsa, karena Rima kan dhewean to. Nek aku ngarani digawone tikus. Wis ngono ya enek jajan, enek BH, enek kathok, enek klambi. Betul. Sing ada berarti itu sing bawa adalah tikus. Daripada aku digawakno jajan akeh, ora dimaem Rima tapi sing gawa tikus, lebih baik digawakno secukupnya. Betul. Jadi kita nggih nyuwun pripun sing terbaik arahane pripun, melangkahi kedah pripun. Sing tak herani itu kemarin itu kok stepe kejang-kejangnya itu kering pemirsa. Dan kata tetangganya memang itu sudah dari bayi. Zaman dulu waktu Intan step, aku tak ombeni kopi gawe dhewe pemirsa. Duh, kopi apa? Kopi tenan kopi bubuk. Malah ben agak kejang-kejang aku. Iya, zaman biyen tak ombeni serupa-serupa tanpa gula. Alhamdulillah juga saiki gak kambuh Intan. Amin. Tambah sehat ya Tan ya. Amin. Ibu, muga-muga ibu ya paling sehat, panjang umur, sama Intan. Sampai Intan bener-bener iya ya aku dengarnya mandiri. Yo anak-anaknya mesti yo pengennya mandiri kabeh, tapi seorang anak mbah piye masih membutuhkan seorang ibu nggih pemirsa nggih. Kaya aku ngene iki lho wis dadi mbok. Yo cek tetep nganuni bayi, butuhno bayi, tinggo sering, tinggo jaluk tungone bayi. Terus dan lain-lainnya ya pemirsa. Wis genten Intan iki Mas pirang menit. Ibu wis ngepipris lho ya. Lah wis 7 guys. Ibu goreng pelas Bakwan. Bakwan jagung pemirsa. Cukup piring, guys. Satu yo. Yo siji le. Guys tak bumbu. Sambelnya. Iwak asine. Iya, Nak. Wes pokoknya saling donga dinonga nggih pemirsa. Mohon diarahkan sing sekirane awake dhewe ora ngerti, muga-muga ndang paringi dalan terbaik ya untuk Rima dan juga untuk keluarganya dimanapun keluargane Rima berada, paringi sehat kabeh. Juga ngene Bunda. Entang juga. Dipeklek. Gak kuduan banget. Masuk sote. Tak gua ndak. Oke. Oh iya. Goreng apa apa? Masak pedo. Pedo pindang sing digarmi iku lho, Nduk. Oh, Asine asin gurih lho. Ya wis, demikian nggih pemirsa konten. kok sembuh iloi. Ora. Wis muak mbek mboke iki lho wis semua. Demikian nggih kecantol pemirsa ya Allah. Demikian pemirsa nggih konten kali ini nggih. Matur sembah nuwun nggih pemirsa untuk semangatnya, untuk supportnya. Semoga doa baik kembali baik untuk jenengan semua. Tenan pemirsa aku ki empun lah jenengan salah satu lah pemane pemirsa jenengan pengen ngerti kondisi ini Rima sebenarnya. Jenengan mersani teng HP kali secara langsung apa meneh nek jenengan dilus-lus rambute. Aja sedih pamane jenengan dingolono wis ta. Sak kuat-kuate hatine jenengan wis ta Pak ra krasa ujug-ujug ki lho netes teluh pemirsa.
Ojo sedih ya, ojo sedih ya. Iki ambek ngene-ngene lho pemirsa, coba lho pemirsa. Pripun? Muga-muga paringi sehat ya Allah. Mugi-mugi Rema njan paringi perlindungan, paringi kesehatan, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah ya pemirsa. Nggih pun pemirsa nggih kami pamit dulu. Aduh tan mbok songgrak. Tani sik. Doa terbaik untuk pemirsa semua nggih. Yang sakit dan paringi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga nanti diberikan momongan yang saleh-salehah. Intan pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus